Syawal niku dari kata syala yang artinya apa? Meningkat atau peningkatan. Lah ketika seseorang itu kok mengisi kegiatan dengan hal yang positif pada bulan Syawal, hidupnya insya Allah akan mendapatkan peningkatan. Jenengan sedaya niki sing rawuh pengen uripe meningkat napa mboten? Pengen ketakwaan ning Gusti Allah meningkat napa mboten? Pengen rezekine meningkat napa mboten? Pengen derajate meningkat napa mboten? Nek pengen niki jangan mirengne tenanan. Ketika masuk pada bulan Syawal, krana artine syala niku meningkat. Jadi Syawal niku berasal dari kata syala. Nek artine meningkat atau peningkatan. Ngoten toh? Lah, ketika kita itu ingin meningkat, entah itu meningkat ketakwaannya kepada Allah, meningkat derajatnya, entah itu di dunia maupun di akhirat kelak, meningkat rezekinya. Ini harus ada rumusnya. Lah setelah saya telaah, piye ya carane uang ingin meningkat? Bulan Syawal uripe gen bener-bener meningkat iki piye? Uripe awake dhewe gen tambah toto, tambah settle, iki gen tambah menarik iki piye? Cara wong wedok-wedok kecantikane ya meningkat, ketampanane meningkat. Nek aku kan rodok lumayan toh daripada mbiyen tahun wingi. Nah, rodok pantes ngono lho panjenengan. Apa nek nggih jas biru ngene iki ya toh, mencolok. Lha ibu-ibu kan kaya ngowoh ngono nyawang aku. Wah tibakno enggak padha ning YouTube ketok tuwek ngono. Dikira kan sak liting karo Abah Sanusi ya nek ning YouTube. Nah asline ngene kaya anake tenan. Heeh wis unyu-unyu tenan ngene iki. Heeh. Ongis lade ya apa mang? Panggah kleru ya aku. Heeh. Dah wis tak lanjut nih. Lah untuk suatu peningkatan ini ternyata butuh modal. Modalnya ngeri Pak. Modalnya peningkatan rumusnya niku 3M. Wah akeh. Krungu 3M jenengan wis mumet bah iki sing mampu Abah Sulaiman, Abah Darmaji. Sing mampu Pak Budi iki. Sing mampu Pak Haji Beki ini. 3M niki mek judule tok. M yang pertama untuk modal peningkatan apa? Muhasabah. Orang kok ingin hidupnya meningkat, bulan Syawal ngenek halal bihalal. Gus saya ingin meningkat sejalan dengan maknanya salah. Syawal itu kan berasal dari kata salah artinya meningkat. Saya ingin meningkat Gus, tapi me omong tok tanpa diawali 1M yang pertama adalah muhasabah. Tidak akan orang tersebut hidupnya meningkat. Contoh, pengen sekolah ranking siji. Nek ra ngono saiki gajine 5 juta, pengen sesuk mundak 10 juta. Tanpa adanya muhasabah tidak bisa. Muhasabah itu apa? Introspeksi diri. Evaluasi, kleru ku kene ngopo, elek ku kene ngopo. Semisal kita implementasikan terhadap Aremania, gimana Aremania ini agar kembali satu, kayak sing diatur nih Mas Ali nih wow. Ini butuh 1M. M yang pertama adalah muhasabah. Apa ya sing ora tepak wingi-wingi ning komunitas utawa ning organisasine awake dhewe. Apa sing ora tepak ning perkumpulane awake dhewe. Ini modal yang pertama agar hidup kita mendapatkan peningkatan. Muhasabah. Kayak contoh nyuwun sewu, contoh awak kula dhewe. Saya itu ingin meningkat hidup saya lebih tertata daripada 2 tahun yang lalu. 2 tahun yang lalu nalikane Pak Danang niki dadi Kapolres Blitar. Kula niku sedina jadwale 4, 5, 3, isuk, sore, bengi loro. Moro-moro sret terus seminggu full ngaji, seminggu full ning rumah sakit. Seminggu full ngaji neh, seminggu full neh ning rumah sakit. Sampai rumah sakit SK, Tulungagung, rumah sakit Suhada. Niki bodong ngekei fasilitas kamar khusus kula. Gus niki kamar niki wis apik dhewe insyaallah wis ora wong cethuk ngene-ngene, tapi aku ya mumet wong fasilitas kamare rumah sakit tok. Ya nek jenengan gelem ngenggeni ra apa-apa. Tak terne oleh ora apa-apa. Disiapi kula. Saking kerepe mlebu rumah sakit. Akhirnya saya itu pengen piye ya gen meningkat, piye ya bar gen meningkat. Supir kula ya ngono. Supire ngletak.
Pernah dulu saya itu ada pengawalan Brimob. Brimob niku ngawal kula niku padahal juara lomba lari karo juara lomba taekwondo. Brimob polisi ngawal kula loro. 2 minggu teng griya kula. Padahal niki juara atlet. 2 minggu teng griya kula kenek napa iki vertigo. Krana nyapa kurang tidur. Jadi ora masalah kesel ngawal Gus Idam, kurang turu. Lah ketika saya itu ingin hidup saya meningkat, kudu evaluasi, muhasabah, introspeksi diri. Apa ya sing ora pas ning uripku? Wah, aku ki piye, kurangku piye, ditata. Lah, semua peningkatan pasti diawali muhasabah. Wis, Abah Sulaiman, pengen rokoknya saya emas tambah melambung. Walaupun sebelumnya sudah melambung. Iki mesti butuh 1 M. M yang pertama adalah muhasabah. Abah Darmaji sewenengson sampai enek pirang kareta. Iki sing suarane ngene, iki sing suarane jejeg dodo, iki sing suarane jejeg utek. Enek sing suarane jejeg ndokmu. Ya ora? Lah iki mesti ya introspeksi, leres no mboten, Mbah? Wah sing iki kurang ngene, kurang ngene, kurang ngene. Ya wis ngono kuwi. Mesti kuwi. Lah Aremania kalau ingin meningkat, memiliki cita-cita, wah Gus, mulai saat ini karena kita itu muhasabah introspeksi gara-gara tragedi Kanjuruhan, kita itu ingin lebih baik, syukur-syukur Aremania itu bisa menjadi percontohan supporter sepak bola seluruh dunia. Lah niku kudu digrayai, klerune awake dhewe apa? Lah ngoten lho, nggih napa mboten? Klerune awake dhewe apa, kurange awake dhewe apa? Kaya ibu-ibu ngene iki lho. Arep ndelok Gus Idam ngono kan wis mau macak ke jam 3. Lho, iso macak sampai ayu-ayu koyo ngene, sampai wajahe koyo meja karambel koyo ngene kan. Iki nek ngoco ping 3 to iki. Sing celake kurang piye, kudunge kurang piye. Syukur-syukur engko disawang guse, syukur-syukur diceluk sangoni lumayan ya toh. Lah ngono kuwi. Itu semua butuh muhasabah. Makanya kunci yang pertama, kalau Aremania, seluruh masyarakat Malang ingin meningkat dalam hal kebaikan atau hal apapun, ayo kita bareng-bareng muhasabah, introspeksi di diri, kekurangan kita di mana. Modal peningkatan yang kedua apa? M yang nomor 2 apa? Mujahadah. Bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah atau bersungguh-sungguh memperbaiki kekurangan kita tadi. Kekurangan nenek wis temu, mari kita dipahami, setelah itu diperbaiki dengan sungguh-sungguh. Wah, iki rokoknya rodok redup. Berarti sing kleru marketingnya, toto dengan sungguh-sungguh. Wah, iki sone iki rada beler, sing kleru power iki, toto dengan sungguh-sungguh. Ibaratnya cara ning son ngono. Ibaratnya bis bagong, wah, iki tibakno ngene. Enek kernet sing ngapusi, layak setorane nipis. Wah, mujahadah piye? Tuwata sing sungguh-sungguh. Apa bisa kayak CCTV, apa piye, ngono kuwi. Ya, seperti itu. Jadi mari muhasabah butuh sing jenenge mujahadah. Lah termasuk acara malam hari ini salah satu bentuk mujahadah. Kita bersungguh-sungguh sing biasane mungkin awake dhewe iki bengok-bengok. Biasane awake dhewe emosi. Kayak goblok apa piye? Wong karek ngegulne ra iso. Sikile pancen peloh, kaboten ndok kayak paling. Wah. Biasane anake dhewe ngono ning tribun ya ta. Ngene-ngene ngeragati ra karo-karuan ngene. Saiki kan tugasnya ngono, awake dhewe iki penak. Tugas awake dhewe iki maido, ora main. Tugas awake dhewe kan maido ta awake dhewe. Paling pinter wong Indonesia ahli maido. Sing tukang maido wong teko. Biasane kudung kuning. Lah, ning sing luwih nemen kudung coklat. Krana luwih akeh jumlahe. Nah. Lah awake dhewe kan ngono kuwi. Lah kok bengi iki gelem mujahadah, gelem zikir, Masya Allah, gelem sholawatan, bertahan sampai nanti mahal qiyam. Saya yakin perubahan entah itu supporter Aremania ataupun Aremanita insya Allah akan sangat signifikan. Insya Allah Aremania benar-benar akan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin.
Nek wis muhasabah mari kuwi mujahadah. M yang ketiga apa? Muraqabah. Setelah adanya perubahan hasil dari muhasabah, setelah adanya perubahan hasil dari mujahadah, kita harus muraqabah. Apa muraqabah? Hidup kita merasa diawasi oleh Allah. Lah uang nek hidupe merasa diawasi oleh Allah, mbuh kuwi mang eruh bojone apa ora eruh bojone, dia tidak akan melanggar bahaya-bahaya yang dilarang oleh Allah. Mbuh kuwi mang eruh tanggane apa ora, dia tidak akan melanggar bahaya-bahaya yang dilarang oleh Allah. Mbuh kuwi mang mamane semisal tukang mendem. Tukang mendem enek ora iki? Teko wong ya. Ya jel angkat tangan sing tukang mendem. La haula wala quwata illa billah. Kok ya enek ya. Gek ngono iki biasane ya mek cukrik lho. Ben netene mendem murahan. Hati-hati lho ya. Ngombe pertama kae lho. Padha-padha oplosane. Lah. Nyemoni neh. Lah wis ngoten niku. Mulakno nek pancen pengen enek perubahan di dalam diri kita semua. Ayo bareng-bareng ae muhasabah. Ayo bareng-bareng ae mujahadah. Ayo bareng-bareng ae duwe rasa muraqabah, hidup kita merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita akan mendapatkan yang namanya salah, yang artinya meningkat dan peningkatan. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki uripe entuk peningkatan. Amin Allahumma amin. Dan insyaallah panjenengan akan menjadi orang yang beruntung. Nyun sewu wong sak menimbane kula tangleti, pengen untung apa rugi? Pengen untung apa cilaka? Untung. Sejalan dengan apa yang didhawuhkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa robihun. Barang siapa yang hidupnya hari ini itu kok lebih baik daripada hari kemarin. Diingin ngombe cukrik saiki ora, diingin ngoplo saiki ora, diingin nyolong saiki ora, diingin nyuluh bojone tanggane. Sing tukang nyuluh bojone tanggane wonge teko. Sing disuluh ya teko. Rondo apa perawan? Iya rondone malah nyauri, memet. Pancen kudune setahun pisan aku rene iki. Tak bengkelne tenan iki panjenan. Ketoke rada kronis iki ketoke ya. Sampai nyuluh tangga iki nek ning Blitar eneke nyuluh bekecot tok. Lah ning kene malah rondo. Lah, dawuhipun Kanjeng Nabi piye? Mangkana yaumuhu min amsihi fahuwa robihun. Wong nek uripe saiki kok luwih apik daripada wingi, diingi nyukrik saiki ora, diingi nyolong saiki ora, diingi nakal saiki ora, diingi gendaan saiki ora. Fahuwa robihun, maka dia adalah orang yang beruntung. Delok bal diingi geger, saiki malah bareng-bareng maca istighfar, njaluk ngapura ning Gusti Allah. Delok bal diingi gelut, saiki malah bareng-bareng mujahadah. Nyuwun ning Gusti Allah, ndonga ning Gusti Allah, fahuwa robihun, maka dia itu adalah orang-orang yang beruntung. Muga-muga Aremania Aremanita wong beruntung kabeh. Amin Allahumma amin. Wa man kana yaumisla amsihi fahuwa maghbunun. Sapa wonge, barang siapa yang hidupnya hari ini kok sama seperti hari kemarin. Dadi ora enek perubahan. Diingi nyolong saiki nyolong, diingi ngutil saiki ngutil, diingi nyuluh tanggane saiki nyuluh koncone bojone malahan. Naudzubillah min. Malah nek sing nyauri wong tuane iki lho, ketok ya ngalami apa piye to iki. Apa kakek ndelok film kuwi modele koyo Walid no. Lah iya Walid tak bisa Walid. Heeh. Wa mangkana yaumu misla amsi fahuwa maghbunun. Kok uripe mek padha, diingi karo saiki kok padha. Fahuwa maghbunun. Maka dia adalah orang yang rugi, ibaratnya dodolan ora bati. Ngapa Gus kok ngoten niku? Krana umurmu tambah, matimu tambah cedhek, tapi peningkatannya ora enek. Maghbunun. Rugi jenengan.
Makanya peningkatan setiap bulan Syawal iku kudu ditekankan tenan. Saiki piye yo urip iki gen tambah apik iki piye to? Aja mek guru urip ngono-ngono iki kadang kan enek bocah, penting urip. Ge status panggah ngono lho. Penting urip, penting urip. Moro-moro wae dikeki WA dibalesi statusmu dibalesi Israel malah murat-marit. Joka kencangkem ngentahi aku piye posisi ning di Sherlock ngono. Wah dicabut murat-marit jenengan. Lah enek neh kriteria wong sing cilaka iki sapa? Wa man kana yaumu syarran min amsihi fahuwa mal'unun. Sapa wonge sing uripe saiki luweh jleput, luweh elek, luweh betik, luweh nakal, luweh anarkis daripada wingi, fahuwa mal'unun. Maka dia adalah orang yang celaka. Jenengan sedaya pengen cilaka napa mboten? Berarti ojo sampai uripe awake dhewe luweh elek daripada wingi. Wingi gak doyan mendem. Barang saiki moro-moro doyan. Berarti tambah apik atau tambah elek? Diingi gak doyan gendaan. Gayane majelisan. Tibakno malah ning pojokan sorwit. Kenalan. Mari ki suwi-suwi DM-DM-an. Suwi-suwi nguapeli ning kose. Suwi-suwi pamite Jumatan tibakno ning kos-kosan putri. Jo ceki lato-latone ae. Nek wong-wonge teko ngono yan. Kuliah ning Malang, jerene tuwenanan, kadung didolne sawah, dolne barang-barang. Tibakno ora tamat-tamat malah ngopeni mbak-mbak, kadung diopeni sampai skripsi, dilalah judune karo wong liya. Lah, memet. Akhirnya ge status, nyawa ini sudah nggak ada gunanya. Hidup ini nggak ada artinya. Oke, Israel langsung komen, siap ready tok mangkat. Bar kowe. Ladup. Ayas ladup. Israel komeni kowe ngene. Wah pancen ngono, Bro. Ayas ladup. Langsung status berikutnya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wis bubar rungkat kabeh. Mila Masya Allah, berkah acara pada malam hari ini yang kita awali zikir, berkumpulnya para pejabat, berkumpulnya para pengusaha, berkumpulnya para tokoh. Ini adalah salah satu bukti bahwasanya para sesepuh-sesepuh kita itu menginginkan kerukunan, perdamaian. Gene iso piye carane awake dhewe iki uripe dawa tapi amale ya apik. Sejalan dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Khairun nas man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Saapi-apike wong umure dawa tapi amale ya akeh. Aja sampai wonge umure dawa wa sarun nas man tola umruhu wa sa'a amaluhu. Umure dawa ora mati-mati tapi urip ning donya iki ngrepoti ae. Tukang gawe masalah ae, ora usah jawil-jawilan, padha ae kok dadak jawil-jawilan iki piye to? Kok dadak jawil-jawilan kaya kowe iki. Kaya kae ngono. Pangga adu-adu ae, ora enek ngoten niku. Mila masyaallah nek pancen halal bihalal niki sukses. Seluruh jamaah yang hadir ataupun yang mendengarkan pengajian malam hari ini secara live, iki kudune uripe tambah enek peningkatan. Dan yang nomor 2, momentum halal bihalal ini adalah momentum pelebur dosa hakul adami sesama manusia. Mulakno istimewane ulama ahli sunnah wal jamaah yang ada di Indonesia, iku istimewa, cerdas tenan, ngalim tenan. Ngekei tradisi halal bihalal ngene iki sakwise bulan Ramadan. Iki asli tinggalane ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah Indonesia. Jenengan lunga ning negara liya ora enek. Semisal ada di negara manapun itu pasti yang membawa orang Indonesia. Lho halal bihalal kok goleki babe ning Quran ning ndi kan ya ora enek. Eneke silaturahmi. Krana iki pancen gaenane wong Indonesia. Kenapa kok kalau komentari halal bihalal sakwise bulan Ramadan iki pas?
Karena pada momentum Ramadan ketika seseorang itu mampu berpuasa dengan imanan wahtisaban, ngelakoni perintah Gusti Allah dengan dasar iman, mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Seluruh dosa-dosanya yang dia lakukan itu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek ngomong nih poso, dosa sing di ngapura mung dosa sing hubungane karo Gusti Allah. Lah bedane karo halal bihalal. Halal bihalal niki nglebur dosa hubungane padha-padha menungso. Semisal aku duwe dosa karo Abah Sulaiman, Abah Darmaji, Pak Budi, Abah Sanusi. Cetuk salaman. Tapi klerune ade biasane wong Jawa ngene, ngaturaken sedaya kelepatan. Jajal artekno ngaturaken iki artine apa Indonesiane? Menyerahkan kelepatan, kesalahan. Berarti kesalahanmu kok wehne kancamu kabeh. Nek aku gah. Daripada ngono langsung mohon maaf lahir batin, ngapunten ingkang kathah. Lah wong-wong iki saiki gayane yo ngono ngaturaken sedaya kelepatan, ndik yo enek jamaah yo ngono. Ngaturaken sedaya kelepatan, Gus, beh aja dosamu akeh aku ngono. Lah kok iso kowehne aku bangkrut kene, ngguling kene ra siaran kene aku ya ngono. Dosamu sakmono mbiyane aku ya ngono. Latu-latumu wis mutanajis aku ya ngono. Ndak kono niku kuwi. Lah, mila nek awake dhewe kok rukun amplok-amplokan, Bah ngapunten nggih, nggih sami-sami Gus, ngapunten nggih, ngapunten Bah, ngapunten sami-sami Gus. Wis kosong-kosong sekore. Palor pal kidul ora entuk nilai. Kosong kok, kosong. Lah nek poso dosane di ngapura karo Gusti Allah, imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi, mari kuwi sesama muslim kemudian bertemu mamin muslimaini yatafasafahani ila ghufira lahuma. Ketika seorang muslim itu bertemu, mari kuwi jabat tangan, wis cetuk bareng. Tidak ada yang lain yang diberikan Allah kecuali ampunan kepada orang tersebut. Insya Allah Ramadan nglebur dosa karo Gusti Allah, riyaya iki mang nglebur dosa padha-padha menungso. Manusia tersebut akan mendapatkan yang namanya Idul Fitri. Aid kuwi maknane bali, fitri kuwi suci. Insyaallah sedaya sing hadir niki suci kabeh. Kula yakin dungane mustajabah. Mulane aja mulih sadurunge mahal qiyam engko ndonga apa kebutuhane awake dhewe. Tenang bebas ngaji ning ST. Butuhmu aku ngerti kabeh, paling yo Pajero, Innova, Gincu. Anu ngono kuwi. Wong iki rata-rata cek mikir donya. Nggih to, rata-rata lho, jujur ae. Ya ora, lho, ora usah gaya ngono mboten Gus, niki mikir akhirat kene tak jojo saiki opo piye. Wes, lanjut nih. Mulakno momentum halal bihalal ngene iki yang paling penting sejalan dengan poin yang nomor 2 bahwasanya ini adalah musim mohon maaf lahir batin. Sing paling penting kita semua itu melepaskan kebencian yang kita etalase di dalam hati kita. Manusia itu banyak yang tersiksa karena di hatinya itu yang ada adalah etalase bahwasanya dia itu didolimi orang lain, tapi nalikane diapiki wong liya iki ra tau disimpen ning atine. Leres napa mboten? Awake dhewe kuwi uripe gampang ra iso turu, gampang jibek karepe dhewe, gampang merasa sakit hati karepe dhewe krana nyapa? Selalu mengetalase bahwasanya kita disakiti orang lain. Tidak pernah mengetalase atau menyimpan bahwasanya kita itu dibaiki orang lain. Leres napa mboten? Mulakno sing paling penting nek pancen pengen entuk Idul Fitri dosane di ngapura Gusti Allah. Ayo malam hari ini kita preteli kebencian-kebencian yang ada di dalam diri kita. Aremania kok pengen meningkat, pengen munggah derajate, ingin menjadi supporter percontohan seluruh dunia. Bahkan piye carane Jermane malah nyontoh awake dhewe. Lho sapa ngerti awake dhewe iki wong stadion awake dhewe anyar kan ya keren to, Pak. Delok arep suwantai ngono. Keterane piye to kae goblok ra iso ngegol ning ngene-ngene. Piye to kae ngene-ngene. Tapi bareng awake dhewe iki ya padang. Wah ya wis kalah ya wis ngono. Mulih malah tenang. Wah berarti aku kurang sedekah. Wah mulih malah ning masjid salat ngono. Wah lah iki supporter donya yo masyaallah kok istimewa, kok sabarnya seperti ini ngono. Tapi ya angel.
Ya angel, aku dhewe iki ya jek enom kadang ngono nek duwe jago rada kalah ngono ya kudu anyel ngono lho. Heeh, TV kadang kudu dipecah ngono. Senajan nek kula ora patek seneng bal. Nek balapan biyen demen aku. Mulane sirku nantang Abah Sanusi iki lho. Kan hobi drak ta Abah Sanusi yaan. Heeh, engko metu-metu pira ngono ya to. Ora, engko kok kira tenanan. Guyon Bah, guyon Bah. Lah nggih. Lah nggih. Krana Abah Sanusi biasane mangkring ning dhuwur kuwi lho. Aku panggah kelingan kudu nggoyu karepe nyapa Bah ngono. Tapi saking gatine karo rakyate. Lah, mila yang paling penting pada momentum ini nek pancen ngajine bengi iki berhasil sejalan dengan apa yang didakwakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-A'raf. Apa isine? Hudil afwa. Jadilah pemaaf. Kebencian di dalam hati kita guwak saat badoi. Wa'mur bil urf, ajaklah kanan kiri panjenengan untuk melakukan kebaikan. Wa'arid anil jahilin, jauhilah orang-orang yang provokator, orang-orang yang suka namimah, orang-orang yang suka adu domba, jauhilah. Hudil afwa, jadilah pemaaf. Gus omong tok ki penak Gus, jajal jenengan dadi aku. Loh, aku dhewe iki nek ngapura iso, Pak, tapi nek kon lali ra iso aku. Podo karo sampean, tapi minimal awake dhewe geni iso nglakoni perintah Gusti Allah. Piye carane awake dhewe iki urip ngapura wong ngono lho, senajan angel laline. Niku penting. Napa Gus oleh nek aku iso ngapura wong sing tau nyalai aku, napa to Gus? Oleh keuntungan saya apa? Sejalan dengan apa yang didhawuhkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa izzan. Dan tidaklah Allah menambahkan terhadap seseorang yang mampu memberikan maaf terhadap saudaranya illa izan, kecuali dia akan ditambahkan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulakno jenengan titeni pun to nyanyi titeni. Enek uwong didolimi, enek uwong dibuli, dicaci, kemudian orang tersebut hanya membalas dengan maaf, hanya membalas dengan senyuman. Dia diam, dia mengalah bukan berarti kalah. Tiba-tiba beberapa waktu kemudian orang tersebut dimuliakan oleh Allah, bahkan kemuliaannya dapat menggetarkan jantung orang yang pernah meremehkan dirinya. Leres no mboten? Jenengan kadang gampang kaget toh, moro-moro. Ya Allah, iki mbiyen ning sekolah ini umbel-umbelen, upil-upilen, dibuli, dicaci. Masya Allah, saiki kok sukses. Iki mbiyen lho ora gaul belas. Saiki kok ngene. Iki mbiyen lho, ya Allah ora ayu blas, ora ganteng blas. Dibuli, dicaci, cae meneng, tapi saiki mulya. Lah itu semua adalah barokah dari riyadhah kesabarannya. Mugi-mugi barokah dari acara malam hari ini. Kita semua dapat memaafkan seluruh orang-orang yang pernah menyakiti kita. Amin Allahumma amin. Dan sejalan dengan dawuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa izzan. Semoga kita semua benar-benar dinaikkan, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Go, kin tambah semangat, kita penuhi rampal ini dengan flash. Flash HP ini dimpakne kabeh. Nek sing duwe abang-abang emang jek enek ya empakno ora apa-apa, mesakne kadung tuku. Flare. Aku ora paham jenenge apa. Tapi nyapo kembang api mau titik men mang. Oh iya rada akeh to. Heeh. Flash coba dimpakne, sing gelem ngempakne flash sak dungane sing diutang lunas. Yang memiliki hajat apapun semoga hajatnya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Yo dijal dimpakne, flash dimpakne kabeh. Aja enek sing ra dimpakne. Sing ra dimpakne layare bendet. Bakul-bakul sing wis laris empakno kabeh flashmu. Yo bareng-bareng maca sholawat Jibril, hadirkan Rasulullah di dalam hati panjenengan. Saya yakin kalau panjenengan tulus membaca sholawat akan diturunkan oleh Allah rahmatnya Allah, dan insya Allah besok tidak hanya ketemu saya, tapi insya Allah di tengah-tengah kita ada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu ala Muhammad.
وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi sedaya sing hadir atine padang, pikirane padang, umure barokah. Masya Allah, alhamdulillah ya Allah, al jamaatu rahmah. Ketika seseorang itu berjamaah berkumpul seperti ini, saya yakin akan menurunkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sing duwe hajat qabul, amin Allahumma amin. Tapi jenengan kudu paham, uang ini wis gelem nglumpuk ngene iki, sampai niki kon dhuwur, sampai enek Kapolres loro, enek wali kota, wakil wali kota, bupati, bahkan sampai enek pengusaha-pengusaha, sampai enek jenengan kabeh ngeten niki. Kok kabeh gayeng sampai selawatan bareng ngeten iki lho. Iki enek siji makhluke Gusti Allah sing ora seneng. Kudu paham. Makanya ketika panjenengan kok wis kompak, wis rukun, mesti enek makhluke Gusti Allah siji sing ora seneng. An Wahb bin Munbih annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahab bin Munbih mengatakan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini pernah dawuh, inna iblisa alaihi laknat yasihu fi kulli yaumi aidin. Iblis sing dilaknat Gusti Allah kuwi saben hari raya Id kuwi mesti nangis kejret. Nangis kejret nek bahasane arek-arek Malang apa? Nah, nangis kejer. Kier-kier. Nangis kepier-pier. Nangisnya kepier-pier. Wis nangis lah. Kayak jenengan kuwi mang lho, kadung pacaran pirang-pirang tahun dilalah ora di rabi kuwi mang lho, masing dipilih wong liya kuwi mang lho. Lah iblis nangis gero-gero. Fayajtami'u ahlahu indahu. Mari kuwi dulur-dulur iblis mara kabeh. Marani sing iblis nangis kuwi mang lho. Kakangane, pakdene marani. Lho nyapa kowe nangis? Lah dhewe iki geng. Nyapa kok nangis? Wis kaya sampean melindungi dulure ngene lho. Enek apa? Enek apa? Apa? Sapa? Ya Sayyidana, man adzabaka. Sapa sing garai kowe nangis kaya ngene iki sapa? Ya nek ngono kuwi. Akhire inna nukasiruhu, kene tak keprukane sirahe, tak pecahane sirahe. Dulur-dulure iblis memang ngono kuwi. Wis kaya sampean kadang ngono nek enek kancamu, nyapa kowe, enek apa, enek apa. Beh, dheke tibakno pilih kaya. Lho, tenang, apa piye? Diculik apa piye? Songgoriti apa piye? Lah. Paham aku arah Google Map-mu ya aku paham. Utekmu wis traveling. Baina selangkangan kuwi. Paham aku. Akhirnya langsung ayas ladub. Oh no wisan. Iya toh. Wes. Barang ngono kuwi inanu kasiru. Karo iblis kono ne, kene tak keprukane cahe. Sapa sing gare awakmu nangis? Jawabane iblis sing nangis kejer iki mang lho. Sitake kejer mang apa kancane? Kepier, heeh. Iblis sing nangis kejer mang muni ngene. La say'a, ora enek apa-apa Kang, ora enek apa-apa Pakde, ora enek apa-apa. Walakinallaha qad ghafara li hadil ummah fi hadal yaum. Akan tetapi sing garai aku nangis koyo ngene iki, pas dina iki, dina Id iki mang lho. Akeh umate Kanjeng Nabi entuk pengapurane Gusti Allah. Lah aku ora trima. Dadi krana jenengan rukun. Rukun karo Abah Sulaiman, rukun karo Abah Darmaji, rukun karo Mas Ali Rifki, rukun karo Pak Budi, rukun karo Pak Kapolres, rukun karo Pak Bupati, Pak Wali Kota, jenengan rukun karo kanan kirimu iki mang. Rukun karo tanggamu, biasanya karo tanggamu lok-lokan, saingan api-apian motor, api-apian mobil, rasan-rasan bojo, elek-elekan bojo. Gitu. Malih gelem riayan, gelem bakdan, malih rukun. Ternyata iblis nangis kepier-pier, kejer. Lah,
Yang membuat iblis nangis ternyata berkah panjenengan silaturahim, berkah kita berkumpul seperti ini. Rukun ngene iki, kalau ngrungokne pengajian Ikdam lho, gek wong sakmono 1000 kae lho. Nangis iblis. Gek iki aja rame-rame, iblis kita yo krungu. Ya sepurane iblis iki yo ngomongne hadis iki sapa eneke aku. Ya cukup kapak-kapakne. Kene dhewe mumet ngatasi kowe. Akhire iblis niku muni piye? Fa'alaikum nek sampean pancen mesakne karo aku Mas, aku nangis krana wong-wong di ngapura Gusti Allah krana bodho rukun kae lho. Delok sak lapangan ngumpul koyo ngono lho. Terus aku apa sing iso tak lakoni? Apa tak pecahane cahe sirahe? Enggak. Enek tugas nggih sampean Mas. Fa'alaikum antushiluhum billadzat wasyahawat. Ayo saiki godonen bocah-bocah kuwi mang antushiluhum billadzat dengan keenaan-keenaan duniawi. Bocah sing wis rukun lho nek iso dunen piye carane cah kuwi mang perayaan duniawi. Wasyahwat piye carane cah loro kuwi mang sing mane rukun rayaan gendaan. Bahkan iblis juga mengatakan wasar bil khamri piye carane cah-cah kuwi mang mendem-mendeman. Mulakno nyuwun sewu saiki jujur, awale kowe jotosan karo kancamu dhewe mendem apa ora? Mendem, kowe awalmu rukun, wul-wulan 100 ngoplos. Mari kuwi oleng. Akhire ndeleming kabeh siji-siji jotos-jotosan, bencut. Ora ngono ngoplo, ora ngono ngelim. Ora ngono apa. Lah kuwi ternyata itu bisikan iblis sampean kuwi gen geger neh. Gen tukaran neh. Lho ngeten iki panas, iblis panas ngeten iki. Mulakno nyuwun sewu. Jenengan sedaya kula yakin kudu kuat. Ketika nanti ada adu domba setelah pertemuan seperti ini, kudu kuat. Judul kita halal bihalal, judul kita silaturahim, judul kita bersatu padu dalam kebaikan agar hidup kita mendapatkan peningkatan dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Malang niki barokah. Lho jenengan kudu ternyuh Masya Allah iki barokah Arema. Sampai kula ket wau gara-gara Mas Rifki sambutan ngomongne korban nganu lho, kudu nangis aku. Korban Kanjuruhan, ada keluarganya tuh di sini. Ada yang ditinggal meninggal. Gimana? Anaknya semua meninggal. Oh, tenang-tenang, nanti saya mau tanya bentar. Ya Allah. Iki lho iki berkah almarhum iki. Lho aku kan wong angel, super angel sak Indonesia lho. Tenan. Aku ndingi tas diguyoni Bu Khofifah karo Pak Sikda diguyoni isin aku sampai anar Bu Khofifah. Kita itu pengen ngundang Gus Sikdam itu 2 tahun. Baru karo Bu Khofifah diomongi 3 tahun. Gimana tuh Pak Sikda 2 tahun? 3 tahun isin aku. Kaya wong angel aku iki. Lah tapi yo pancen jadwale bek isin aku jenengan. Akhirnya yo iki Masya Allah. Iki mulakno aku wong angel, kabeh iki wong repot iso cetuk. Lho iki jenengan kudu jenengan mikir lho. Wong ning panggung iki wong angel apa ora? Wong repot apa ora? Repot. Kok bisa malam hari ini ada waktu luang? Kalau tidak berkah dari riadoh ataupun mungkin doa-doa almarhum pengen jenengan dongakne Masya Allah. Ya Allah, iki mesti berkah kuwi. Ya Allah, mugi-mugi sedaya husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Mulakno kula matur niki rungokno ya. Iki wis tak siapne tenan. Aku iki malih maca, niki maca ning kitab Tadbirul Ghafilin niku enek resep, Pak. Gimana ketika kita itu kena iki dingge Arema kena dingge ST sak donya ya kena iki. Iki jamaah ST sak donya mbuh kuwi Arema apa ora kudu ngrungokne, jamaah Arema ya wajib ngrungokne iki. Lho saestu. Niki penting, Pak. Gimana kita itu hidupnya selain agar lebih baik, piye carane awake dhewe dalam setiap posisi kita itu dihargai orang, kemudian juga menyambung silaturahmi sesama manusia dengan baik. Kuwi carane piye? Tips agar bergaul dengan baik. Artinya apa? Ketika mungkin Arema nanti di kota mana, di kota mana, di kota mana. Iki gen ora konflik iki piye? Bahkan kok semisal pemain lain main di Arema utawa ning Kanjuruhan, kuwi ya aman. Kuwi tipe piye? Bahkan ini kalau ada supporter selain Arema yang melihat live, ayo kita telaah bersama-sama. Kulo mboten belajari tapi kulo njikuk kotan bikul Ghafilin. Ayo belajar bareng-bareng. Jamaah ST ya wajib ngene iki. Jangan sampai jamaah ST nanti
Ketika ST itu mungkin nanti di NTB, mungkin di Manokwari, mungkin di Papua, mungkin di Sulawesi, sesuk aku arep ning Banjarmasin. Jangan sampai awake dhewe kok rumangsa paling super, rumangsa paling top, jangan. Terus kemudian kita bikin gaduh, jangan. Makanya harus mendengarkan ini. Wa an Yahya bin Mu'adin Ar-Razi qol liyakun haddul mu'min minka thalatha khisalin. Dari Imam Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, beliau mengatakan bahwasanya liyakun haddul mu'min minka thalatha khisalin. Hendaknya sebagai seorang mukmin harus memiliki 3 hal dalam hidupnya. Iling-ilingan ya. Nek jenengan wong beriman, pengen bergaul dimanapun kondisimu aman. Pengen berada dimanapun kamu itu nyaman, tenang, damai. Bahkan setiap sampean manggen, mbuh kuwi ning Blitar, mbuh kuwi ning Tulungagung, ning Trenggalek dan sekitarnya, jenengan kuwi mang damai, nyaman. Paham maksud kula? Ketika kamu di mana-mana itu tidak punya musuh ngono lho. Paham? Wi kuncine nyapa? Jenengan kudu duwe thalatha khisalin, 3 hal. Litaguna minal muhsinin. Supaya apa? Supaya kamu-kamu semua masuk menjadi golongannya orang-orang muslim yang baik. Jenengan kuwi gen dadi wong sing apik, gen dadi wong sing top. Kedatanganmu itu dicintai orang, ditunggu orang, bahkan bisa membahagiakan orang. Lah iki contone kuncine iki piye? Contohnya cuma 3, iling-ilingan ya. Contohnya 3, nanti yang wajib ngawal Mas Ali Rifki dengan teman-teman presidium. Lha niki tenanan iki, penting. Nggih awakku dhewe barang, aku kan gampang ning negarane wong, nggih napa mboten? Lah kok sampai aku ra iso nglakoni iki ya bahaya. Bahaya nggih to. Lha sapa ngerti aku ning negara ngendi ngono aku diundang ngono. Wah Gus Idam, karena wajahnya terlalu ganteng, khawatir istri saya lepas, jangan. Umpamane. Iki contoh iki guyon iki tapi. Sing tenanan iki lho sing tenanan. Ahaduha, yang pertama apa? Annaka illam tanfa'hu wala tadurrahu. Illam tanfa'hu wala tadurrahu. Ketika kamu berada pada suatu tempat atau bertemu dengan orang baru, minimal nek ra iso ngekeki kemanfaatan, jangan membahayakan atau jangan merugikan orang lain. Ini kunci yang pertama agar kita itu menjadi minal muhsinin, menjadi orang yang baik yang diterima seluruh kalangan. Jenengan pengen ditampi masyarakat sak Indonesia napa mboten? Jenengan pengen ditampi sak donya napa mboten? Bahkan saya yakin ketika Aremania bisa melakukan ini semua akan menjadi pelopor supporter seluruh dunia, tidak hanya Indonesia. Tepuk tangan buat Aremania. Oke. Lha iki diawali malam iki ae top. Wah, iki aku ya bangga. Kene ning dinding ngono wis. Bahkan iki kan seluruh internasional to iki. Jerene ada dari mana? Taiwan, Hong Kong, Jepang. Wah, internasional ngeri tenan Arema kuwi. Iki kudu dikawal iki. Artinya yang pertama apa? Kalau kamu ingin kondisimu baik-baik saja, atau lingkungan kita atau perkumpulan kita baik-baik saja, bahkan dirimu juga baik-baik saja, illam tanfa'hu fala tadurrahu. Sampean arep dolano ning ndi, arep manggeno ning ndi, mbuh kuwi ning Kanjuruhan, mbuh ning jabane Kanjuruhan, mbuh ning stadione liya, ketika belum bisa memberikan manfaat pada tempat tersebut, jangan membahayakan. Keberadaanmu aja membahayakan. Paham napa mboten? Loh, menjadi orang manfaat dalam suatu tempat ini penting dan ini sudah dicontohkan sejak zaman Rasulullah. Sejalan dengan dawuhnya Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Hasyr. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Pernah dilakukan sahabat-sahabat Ansor hanya ingin bermanfaat, kemudian menjamu sahabat kaum Muhajirin. Sahabat Ansor ini jamu kaum Muhajirin, padahal sahabat Ansor dhewe kondisi jek kesusahan, jek kangelan, tapi macak gagah ning ngarepe Muhajirin. Karena tujuannya apa? Pengen manfaat. Dan dawuhipun Rasulullah khairun nas anfa'uhum
linnas. Tapi nek pomake dhewe rong siap dadi manfaat, umpamane nek prakteke pripun Gus pomane ning stadion Gus. Cara awake dhewe iki rong iso, piye ya iki? Aku nyemangati kono ya rong iso. Aku ki ngene piye rong iso. Minimal lambene awake dhewe utawa pergerakane awake dhewe iki ora mbahayakne wong liya ngono lho. Beh, iki kok aku rong iso ngedumi sangu kaya Abah Sulaiman sak stadion umpamane apa kaya jamaah traweh ngono didumi 20.000 apa 50.000 umpamane. Aku rong iso. Piye carane aku iki mang ora mbahayakne ngono lho. Nek rong iso manfaat, piye posisiku ora mbahayakne ngono lho. Paham nggih? Dadi nek pomo pancen kuning jero kuwi ra iso manfaat, piye carane ora membahayakan. Niku kuncine sing pertama. Lho Gus, kok ora oleh nglarani maksudnya pripun? Apa to bahayane nglarani? Wala tabkhasun nas asya'ahum wala ta'su fil ardi mufsidin. Janganlah kalian merugikan manusia terhadap hak-haknya dan janganlah kalian membuat kerusakan di muka bumi. Ojo sampai wala ta'nau fil ardi mufsidin. Wes kunci sing pertama niku wau. Nek awake dhewe rung iso manfaat, piye carane awake dhewe ora nggawa kerusakan. Amin Allahumma. Ketum Persija, Masya Allah. Sugeng rawuh. Bahasa Indonesianya apa? Selamat datang. Selamat datang. Ahlan wa sahlan, Mister. Lah iya. Kadung wong Jakarta tak omongne sugeng rawuh. Lah diilat-ilat kakean bakso Malang kok, Pak. Dadi yo malih ra cetha. Nah, aku nek bahasa Indonesia wangel, kulino bahasa Inggris masalahe. Sepurane ae. Wis, kunci sing pertama niku ya wis dicatet to. Wis. Nek rung iso ngekeki manfaat aja membahayakan. Kuwi dicekeli. Itu poin pertama agar kita bergaul dengan mudah dan kita membawa kebaikan di seluruh sekitar kita. Niku bahkan kula jangan elek ning ngoten niku enggak apa-apa Pak Haji. Kan saya itu tukang ngaji ning dindi. Nek rung iso ngekeki manfaat jenenge ikdam aja membahayakan orang lain. Niki penting. Niki penting. Nomor loro napa? Wasani illam tusirrohu fala ta'ummahu. Jika kamu tidak mampu menggembirakan orang lain, jangan sampai keberadaanmu itu tadi menyusahkan orang lain. Nek ra iso ngekeki kontribusi sing apik, minimal ora dadi provokator provokasi. Leres no mboten? Dadi awake dhewe piye carane wis koyo iki mang lho tepak. Wah, aku iso aku ngempakne flyer. Ngene, piye carane ra membahayakan? Wah ning pinggir tulisi. Napa tulisane wau? Walaupun edan, biar edan tapi tetap beriman. Ning kono ya enek neh, ning kono enek neh. Pokok nek awake dhewe ki ora iso nek iso menggembirakan alhamdulillah, tapi kok ora iso menggembirakan ojo sampai nyusahne wong. Enek to kancamu ngono, nyenengne ora tahu, teko-teko njikuk rokok. Mari ki mulih korekmu digawa. Mari kuwi marung sing kon bayari kowe. Wis ora menggembirakan nyusahne. Wonge teko. Iki lho sing kopiahe apa iki? Lah. Lah kuwi. Dadi wis ngono kuwi enek to wong ngono kuwi. Jajal lo lakonono sak wulan. Aku yakin genep 2 wulan bengep merempul mripatmu. Mentol kabeh. Tapi nek jenengan kuwi mang tekomu menggembirakan, dilalah, piye iki mang enek acara apa? Wah gini-gini kopine tak bayarane. Raketang piye? Wah iki mang korekmu. Wah iki mang anu. Wah siap. Oke, beh iki sepurane aku ora nggo dhuwit bayarono sik, sesuk tapi genti aku. Kuwi beda cerita. Tapi nek kowe kok telu wateni sampai sak wulan. Badidik mara ning kos-kosane kancamu buka panganan. Masa apa? Tapi kuwi wayah dijaluki wul ngono. Iya panggah kukur-kukur rambut, tenan, memet. Ya kuwi lho sing garai geger kuwi lho. Padahal kuncinya yang nomor 2 agar hidup kita itu bergaul dengan baik dan berkualitas. Yang nomor 2 adalah illam tusirrohu fala ta'ummahu. Ketika kamu itu tidak bisa menggembirakan, minimal uripmu aja nyusahne wong. Nek iso menggembirakan, kamu akan mendapatkan
kriteria seseorang yang dicintai oleh Allah sejalan dengan apa yang didahulukan oleh Rasulullah. Ahabnas ilallah anfa'uhum linnas. Menungso sing paling ditresnani Gusti Allah kuwi menungso sing manfaat kangge wong liyane. Nomor loro napa? Wa ahabul a'mal, saapi-apike amal ilallah sururun tudhiluhu ala muslim. Saapi-apike amal sing ditresnani Gusti Allah, ini adalah amal ketika kehadiranmu ini tadi dapat memberikan kebahagiaan terhadap sekitar panjenengan. Mulakno sesuk ngono nek wis bari acara iki supporter ngono sing gayeng. Sing gayeng, sing bahagia. Sing bahagia. Ketarane kok piye ngono. Yo marimu iso ngono apa piye ngono wis aja wis bene. Ketirane nek nganu diredem neh. Wis ngono kuwi, kudu ngono kuwi. Loh, petarung yang baik itu harus siap menang dan siap kalah. Nek petarung sing apik mek siap menang tok wae ya ngenes. Ngenes, Pak. Lara dhewe awake kaya digepuki kabeh. Nah, mila kados ngoten niku. Insyaallah nanti kalau SDM-nya naik semua seperti itu, wah iki ndelok bal to wenang. Kaya saiki wong ndelok Sony kan wis ora tek geger, ndelok Sony saiki wong lingguh ngene karo Maido. Wah iki sape kurang penak. Midile kurang penak. Kowe ora melok ragat cangkemmu kaya ngono. Iya tau wong ndelok Sony lho saiki ngene. Wah Sony Abah sing iki ora penak iki. Wah penak sing kae. Wah midile penak sing kae. Wah iki jokine ora penak. Mek Maido urun ora Maido. Wonge ya teko kuwi. Lingguhe ning ndi ngono aku ro. Ketoke rada tengah kono sanding Videotron ketoke. Dah. Ngoten niku. Dadi awake gayeng ndelok bal kaya wong ning luar negeri lho to wenang. Sorak-sorak los. Ginjal-ginjal los. Tapi mulih halal bihalal nih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Lah iki engko kon enek, iki engko enek iki engko saire iki lho. Yang kemarin dilantunkan di rumah saya. Ada loh. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Lah engko tak celuk mari iki. Lah wis sesuk ya ngono, kudu ditampilne kuwi ndelok Arema kuwi. Ngono kuwi. Nomor 3, kuncinya ide bergaul gen penak dan kita akan diterima semua kalangan, bahkan bisa menjadi percontohan semua kalangan. Kunci yang nomor 3 apa? Wathalisu ilam tam dahu, wathalisu ilam tam dahu, fala tazummahu. Jika tidak dapat memuji orang yang ada di sekitar panjenengan, minimal kamu jangan sampai mencela. Fala tazummahu. Jangan mencela orang. Biasanya awal dari setiap konflik kuwi krana nek sing ngenyek, leres napa mboten? Jenengan ditolak wong wedok, nek ditolak tok ora apa-apa, ora pegel cah nom-nom kuwi. Panggah ayah sladup statuse. Tapi kok wis ditolak mari kuwi dinyek. Sing raimu elek, kowe melarat, kowe ora pantes karo aku, tenan, Pak. Langsung. Mesti powegel, akhirnya golek dukun kono, pantai apa kono biasane Kungkum, Gunung Kawi, gunung apa dilumpukne, ombak gede sebrangi, banjir bandang tendang. Kelelep kuwi. Nggih napa mboten? Makane nek ning dindi, nek rong iso ngelem minimal aja ngenyek. Kalau belum bisa memuji, jangan mencela. 3 hal tersebut kalau belum bisa manfaat, jangan apa mang? Nek rong iso manfaat aja mbahayakno. Sing nomor 2, nek rong iso membahagiakan aja nggarai susah. Sing nomor 3, nek rong iso memuji aja mencela. 3 perkara niki jangan lakoni insyaallah. Kita itu tidak bisa diadu domba. Kita akan bersatu padu. Arema akan satu, akan rukun, akan guyub, bahkan akan menjadi supporter yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mulakno nek wayah ning tribun ngono nek muni sing apik. Lho kadang bocah-bocah omongane elek. Pemain larang-larang. Ngono gak iso ngegolno. Kaboten manuk, goblok apa? Lah kuwi krungu pemaine mah manuke didudohne ning awakmu, mumet kowe. Melok mbayari ya ora, nyponsori ya ora. Lho bener karepe dhewe ora?
Lah akhirnya nek krungu wong kan pegel, nggih napa mboten? Oh, pemain sikil pincang melok main, goblok tolol. Karek ngene ra iso ngegol ndahne kok kowe melok main tambah mendun nek. Wong kuwi pemain pilihan, bener apa ora? Tapi nek krungu wong sing ora seneng akhirnya dadi masalah. Mulakno nek omong sing apik, nek wayah acara ngono kuwi, nggih to. Lah kok tukang ngenyek, mbuh kuwi arep sapa ae, mbuh kuwi Gus Ikdam Morite, aku karo Pak Jebe iki ndelok mari kuwi aku ngenyek maido, gek ra melok urun. Ya memet Pak aku. Mulai merempul kabeh iki tenan. Ngoten lho. Mulakno 3 perkara itu harus kita jaga. Insya Allah Aremania akan mengudara lewat jalur langit dan akan menjadi percontohan seluruh Nusantara bahkan dunia. Amin Allahumma amin. Jamin tok lakon ono Pak. Minimal kan aku marem sesuk. Iya toh? Nggih, minimal aku marem masyaallah. Mulakno sing apik. Wis kok musuh umpane lah Gus. Tapi kepancing Gus, jenengan apa ngrasakne ngene-ngene? Tenang. Ketika cacian, bulian kita balas dengan pujian. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Wes gak apa-apa ngono. Nek kenemenan ya engko mulai simpangan rada jejeg ngono ae. Ora engko Pak Kapolres budrek ngono. Gus Idam ini ngomong apa ini ngono, Pak Danang budrek minggu. Gak ora. Pokoke rukun Pak, rukun wi tenan. Jamaah Sabilul Toba ya ngono, jangan fanatik karena Sabilul Toba kemudian wah aku Sabilul Toba, aku ora majelis iki, aku ora majelis iki. Tujuan majelis semua sama, yakni mengajak takarub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya lebih bahagia ketika kamu menerima semua majelis, kemudian panjenengan uripmu tambah apik. Tujuannya majelis bukan kowe iki terus fanatik terus muwilitan karo aku mboten. Tapi piye uripmu sing biyen ora pate apik malah dadi apik. Sampean sing biyen ra patek beneh malah dadi beneh. Pun niku luar biasa, kebahagiaan bagi seorang guru. Mugi-mugi sedaya dados tiyang sae. Amin Allahumma amin. Jas sesuk ya ngono ndelok bal-balan wis ngono ae. Wah kuwi pemainmu tambah semangat. Beh iki disolawati daripada marai iki ditalkin tambah mumet ngono. Akhirnya main semangat ya toh. Daripada ide muni sing ora-ora ya toh. Kan tambah geger, masyaallah. Jani lho jani. Nek geger padha Indonesia ini jane pancen nyun sewu nggih, aja pegel tapi ora sangar panjenan. Nek iso ya ide kompak dadi sitok, musuhe ide rodok ganas. Piala Dunia musuhe luar. Poh kabeh mangkat. Kondang wi tenan wi jane. Indonesia mbuh kalah menang kowe tak dukung ngono. Ya, tapi nek dhewe engko panggah ego dengan sendirinya, pengajian iki mang ora mlebu, ya beda neh. Tapi saya yakin pasti ini membawa barokah yang luar biasa. Semoga nanti di hati teman-teman dan pikiran tenang-tenang teman-teman ini kebuka, ide kompak rukun kabeh sak Indonesia, poh kondang Pak. Wis kok ning panggung ngene iki atiku ayem, nyawang. Lho, yen ngrasakne nek aku ayem ora iki, Mang. Penak to ora kaya ning YouTube to. Penak ayem tenan aku. Mari delok rukun kabeh ngene lho, delok sampai non muslim, kowe non biji, Islam KTP, teko kabeh ya ora? Ayem Pak, penak Pak. Urip nek lho, Kanjeng Nabi kan dawuh karo Sayyidina Ali, bukan Mas Ali wakil wali kota, Sayyidina Ali. Ye, guyon karo guyon. Lho, Kanjeng Nabi kan dawuh dateng Sayyidina Ali ngeten to Pak. Alfu sodikin qalilun wa adun wahid katsirun. 1000 teman itu sedikit tapi satu musuh itu banyak. Uang duwe musuh siji gak iso turu Pak. Leres napa mboten? Ibu-ibu itu kok duwe saingan ngono lho. Bojomu arep disikat sapa? Mumet awake langsing dadak ora usah senami. Tenan apa ora? Saestu niku. Mulakno tapi kok ide ning ndi-ndi kanca bolo. Teko Jakarta bolo, teko ngendi-endi bolo. Penak, Pak. Penak. Wong aku lho saiki kan dolanan motor-motor cilik-cilik ngene lho. Ya Ninja, RX King ngene-ngene. Wah, kancaku malah akeh demen aku. Tapi didik-didik wong-wongi riding lah aku wektune kapan? Wektune kapan aku? Tapi ya seneng pokoknya akeh kanca, masyaallah. Kula matur suwun pun jenengan kanca. Arema pun ngonco kula matur suwun. Muga-muga awake dhewe iso terus sampai ila yaumil kiamah hubungan awake dhewe sae. Sing nggih. Semoga awake dhewe niki diridhoni Gusti Allah. Sesuk masyaallah. Ya sapa ngerti cetok Kanjeng Nabi nggo gendirane Arema kan dikondang to, Pak. Kula Aremania, Rasulullah nganu ayas ladup niki ngono. Arep apa mangke sithake?
Onis nadi. Ae dhewe wis apa onis nadi. Ongis. Kula ongis nadi. Kanjeng Nabi engko takon. Nek ra ngono Umar bin Khattab, kowe rasa bedheki Kanjeng Nabi tak kampleng raimu. Iya to. Umar bin Khattab ngamuk ngono. Ongis nadi niku singa edan. Lah ngono to. Tapi kula rukun Kanjeng Nabi, kula niki jak selawatan kalih abah-abah bos-bos nika, kalih Pak Budi, kalih bolo-bolo sedaya, kalih Pak Wali Kota, Pak Bupati, kula nggih manut Kanjeng Nabi. Kula selawatan sampai niki lekek kula suwek niki Kanjeng Nabi. Weh ngono. Ini cocok toh Pak? Ya Allah luar biasa. Tapi Arema iso sakmene mbane, njenengan kudu rukun Pak. Rukun kompak, ya Allah. Wis muga-muga Malang niki barokah. Kaya ngene lho, Malang wong sukses-sukses ngeri-ngeri tok kaya ngene lho. Geng tenan kaya ngene lho. Malang lho, delon. Ini Abah Sulaiman, Abah Darmaji, Pak Budi iki. Bise ra kena diitung, Pak. Bise ra kena diitung, tanganmu iki kesel nggih ngitung. Kalkulator ra nutut. Ya Allah. Iki rukun. Pokoknya rukun, nek rukun. Ya ora usah bedak-bedakne agama apa, wong agamamu ya ora jelas. Ora usah dadi wong angel. Nek wong sok kenceng sok apa lakum dinukum baliyadin. Wis agamamu, agamaku. Wis aja dadi wong angel. Penting dadi wongi penak. Intine dadi wongi penak, jak jagongan penak, ora gampang salah tampa. Penak wis. Urip gayeng kuwi. Sik ngene, Pak. Aku pengen iki asli kok atiku sik. Sebelumnya tapi nganu. Sing ya Rahman ya Rahim lho. Ya Rahman ya Rahim dijajal kayak imik Marsan. Kan aku dicepaki ku ya aku. Apa arep di tampilnya di sini apa di sana? Iya, aku karo tak ngerokok. Jangan ngerokok Pak. Oh, Pak Danang sudah ngerokok. Oke, sudah tahu biasa. Monggo ngerokok. NU smoking, dede kengane saya Mas orang ngerokok iki Pak. Ngerokok, ngaji model apa orang ngerokok? Oh iya, Pak siapa ini? Sam Nanang. Wah, Sam Nanang. Wah, ning kene celokane Sam, wiwaliane Mas. Paham aku. Aku sesuk nyeluk Pak Beki ngene, Sam Beki. Hormat Sambegi, oke. Tapi aku nek nyeluk Masku Gus Dalhar nyeluk Sam Dalhar malah dikeplak aku malah. Ya malah repot aku. Seneni ibuku aku. Kowe iki apa lho, aku tak nyeluk Sambegi aku. Engko ayas ladup gas. Onis nadi. Mangkat tok ae dhewe. Kene koyo ngene serbane ya singa edan kok. Wah sayap Mas, nanti gambari singa kok ora dikeki. Kayak ono Pak. Oh iya. Piye niki? Dimulai napa riyen? Oke, yo. Kula tak meneng jajal jenengan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kabulkanlah doa dari kami Aremania, Arek Malang mania, jadikanlah satu Arema utas. Amin. Pisan kas, semua biar mengikuti. Ayo coba bareng-bareng dibimbing Sam Nanang. Ayo lagi Sam. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kabulkanlah doa dari kami Aremania, Arek Malang mania, jadikanlah satu Arema utas. Amin. Oke, tak kira nek ning kono. Makasih Sam Nanang nggih. Dikeki hadiah napa? Wah niki bagi hasil. Niki lho Sam. Kula wawang sangu kome Abah Sanusi niki bagi hasil niki. Nggih, amin barokah. Wis pokok dhuwit biyo barokah. Bagi hasil karo Sam Nanang ae di Sam Ikdam Pak. Wah. Napa nih Bah? Masyaallah Abah Sulaiman. Wah, Abah Darmaji lho kaya ngene iki lho Pak. Ngeri Pak. Lah. Pak Budi piye ngeri Pak? Ustaz duniawi kok. Piye? Lah kene didelokne dodolan agama wong aku grosir kok. Iya lho Pak Tapi penting gayeng ini lho, gayeng aku demen ngene iki. Panggunge ra patek dhuwur iso komunikatif karo wong-wong sing teko akeh. Wis ra kapok aku diundang ning Malang. Alhamdulillah. Coba kita manggil dari mana dulu ya? Yang mana? Yang putih. Oh ini.
Udah di situ aja, jangan terlalu dekat, malah. Nah, dari situ dulu. Oh iya, iya, ayo kasih mic. Apa itu? Isinya apa? Karikatur. Loh, dibuka no Sam. Gimana Sam? Sam siapa namanya? Sam Beken. Saya Sam Petruk saya. Oh nyilih korek. Oke, dibalik nih lo ya. Mari dijek nih barang. Go bablas ae. Gayeng niki agak kemalaman nggak apa-apa ya Pak Kapolres. Jarang-jarang loh sama Aremania niki. Wah Pak Kapolres loro. Namanya hampir sama. Pak Danang sama Pak Nanang. Weh, ki podo gantengi. Sam Nanang sama Sam Danang. Poh abot ning. Piye? Peh abot ning. Wah iki aku iki gayane. Lah iki ning nilai biyo ngamuk engko. Lah iki aku gayane gandeng ning nila karikatur. Mari kuwi aku karo nguwoyo tulisane peh abot ning ngono. Makasih nggih, Sam Beken. Ini foto dari situ aja ya. Oh iya ya. Oke, lari. Sam Beken, Sam Beken. Ayah seladup. Sesuk aku nek dicak cah karo Jibur Gus monggo. Pun wancine bidal ngaos ayah seladup. Oh, apa neh Hipolitron. Ngerokok ya. Aja kok hujat. Lha wong biyo jenuh kok ngomong ae. Sing ora oleh ngerokoki pas selawatan, pas ngene iki ora apa-apa. Yo, selak wengi. Selfie. Oke. Sudah, biar cepat, yuk. 1, 2, 3. Wes, ayah seladuk kuwi. Ini dapat sangu dari Pak Budi. Bis Bagong dari Abah Sulaiman, Abah Darmaji, 2 juta. Piye, Pon. Punten niki, Gus? Nggih. Pon. Nggih, siap. Matur suwun. Kedap, kula gen ra nganu. Coba yang wanita asli Malang mana? Matur suwun, Pak, matur suwun. Sebelumnya. Yang mana? Yang apal Marsnya tadi loh. Marse Arema tadi loh. Apa itu ibu-ibu yang badu lah kuwi ngene. Berdiri. Iki kira-kira wonge piro ya? Pirang ewu ya. Ber, golekno kopi ning warung kopi sing nyanyi-nyanyi mang lho. Lah iya. Mbok menawa karo jiber ngen kulaan ning kono, nek kuat keimanane ya mulih, nek ra kuat nyantol. Kok ya enek kene pengajian kono nyanyi susahnya hidup ini. Aku delok kelengker. Iki lho iki sebelah kene iki lho. Kan aku mang liwat kono to. Wong nyanyi ya oke, karaoke ngopi ngono sewante. Paling ngene, Ikdam ngomongne apa? Cocok aku tak malan karo wong ngono kuwi. Iki malah boloku. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Zaroh, Gus. Zaro Wali toh. Bu Zaro, dalamnya pundi? Wajak. Oh, Wajak Wajak. Kusumo. Dari sini berapa menit ya? Setengah jam. Setengah jaman. Bu Zaro, sama Nggih. siapa ini? Dalam sama suami sama keluarga. Oke, jenengan tadi yel-yelnya itu, ya Rahman ya Rahim, zikirnya itu tadi hafal. Insya Allah. Coba Bu Zaro, yuk. Ya Rahman, ya Allah, ya Rahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Siap. Kabulkanlah doa dari kami. Kami Aremania, Mania. Jadikanlah kami. Arema 1, nervous Gus, ndredeg. Nervous, tak kira insecure. Ndredeg Gus kecingen ngefan keten jenengan. Ngefan? Nggih. Oh, jenengan mriki kalih suami. Nggih. Anaknya pinten? Yugane setunggal. Aktivitas di rumah apa? Dagang Gus. Mengikuti pengajian saya berapa kali?
Sudah selama di Malang waktu dipakai sama di Ndadapan, Gus. Siap. Alhamdulillah. Gus nyuwun dongane Damel napa? kepengin gak ada putra, Gus. Lho, wis duwe wae sitok to. Kali suami sing singin kali suami niki. Weh. Ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Wong iki rabi ping pindho. Sampun 9 tahun menikah belum punya iya. keturunan, Gus. Piye iki? Samzaroh iki. Gimana tuh Sam? Piye? Mbak Zaroh. Nggih. Mbak Zaroh, Dalem. sik to, suami yang dulu piye? Suami yang dulu punya anak 1 orang Sawo Jajar sini. Terus pisah. Terus pisah, sekarang suami saya orang Bali, Gus. Poh, Ini Gus suami saya. poh. Ini dari Kaya ngono Bali pola. asli. Lah polane kaya ngono mosok rung ngetengian. Iya, iki garangan wati iki. Positif iki. Heeh. Modele wis kaya nganu kae kok. Apa kae jenenge? Heeh. Kaya wong luar ning kute kae lho. Nggih, Wah, ini sudah berapa tahun menikah sama? 9 tahun. Oh, tapi gayane jane ya sregep ya. Sregep nemen pol, Gus. Berat budrek aku. Mbak Zaroh karo Sam sapa? Bojone jenengan Sam sapa? Safrudin. Sam Safrudin. Nggih. Asli Bali tapi sudah muslim, Gus. Asli Bali. Mualaf. Mualaf saking mbah. Tapi suami saya sudah lahir muslim. Bojone jenengan sesuk kon njaluk donga wong sugih-sugih iki lho. Lho, tak omongi, lho iki tenan, Pak. Sesuk kan sowan Abah Sulaiman, Abah Darmaji minta Nggih. doa. Ya jenengan berdua doakan saya nggawa banyu putih kan nyuwuk beliau-beliau. Loh, iki ora kok ngelem-ngelem ora, Pak. Orang itu kalau dermawan, beliau-beliau kan dermawan ya. Uang ini Nggih. dermawan cedek karo Gusti Allah. As-sahiyu qaribun minan nas, as-sahiyu qaribun minallah. Orang itu kalau dermawan, sahok akan dekat dengan banyak manusia, kemudian akan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Besok sowan Insya Allah. Cari tapi boten rumahnya. semerap griyane, Gus. goleki ikhtiar. Piye ora mek gawe ning dhuwur kasur ya kono ikhtiar sik. Golek donga ae. Jemek nyekrop ae. Heeh. Pak Soleman mangke lek misalkan kula sowan diterami nggih. Nggih, sama Abah Darmaji sowan ya. Nggih. Bayak insyaallah. air saya pengen awis. Doakan, wis beliau arep muni apa doakan. Loh saya Nggih. yakin mandi. Ini sing Nggih. kok tak gawani banyu iki kon ngombe Sam Safrudin wi. Nggih. Matur nuwun, Gus. Terus apal ora? Dungane Nabi Ibrahim. Robbi habli minas solihin, Robbi habli minas solihin. Wes. Kowe arep ngejak kelon piye to iki? Ora wi mang bojone iso dijaweng. Mas. Ndonga Robbi habli minas solihin niku lho. Mbak Zahra. Nggih. Ya kabeh wong loro ya. Wis sesuk sowan. Terus iki nek pengen latu-latumu mandi, nggih sarung Gus Ikdam series. Iki tok cer, ndinge nek jamaah ya ngono. Nek 15 tahun ora duwe anak, ngengge sewengi lho. Isuki lho di USG nek bayine. Beh lah ora percaya tenan to. Ya wis ora percaya ngentahi karo aku, ya wis sak sirmu. Iki gak ana sarung iki. Nggih, matur Sam-sam. sembah nuwun, Gus. Ya, terus sing tenanan aja roba rabine. Mboten insyaallah. Artone dari Pak Budi Besbagong, Nggih. dari Abah Sulaiman, Abah Darmaji, dari teman-teman ini ada wes iki nggih opah gendeng meteng 2 juta. Matur sembah nuwun, Gus. Mugi panjang umur, barokah rezekine, Gus. Barang 2 juta nek ndongakne barang-barang. Endel. Wes ndang meteng aja repot. Amin, amin. Saestu dos dongane ya Allah. Lho banyu ku wis diwehne. Oh nggih. Diombe wong loro. Nggih, Gus. Aja gawe ning kene mulih sik. Nggih, Gus. Niki diombe saderenge ndamel ngoten, Agus. Iya. Ngono dadak digendane. Beh, ngerusaki tatanan. Iki mang mari aku ngaji menggebu-gebu. Wong-wong malah selong kabeh iki. Duh, budrek aku. Piye Sam Safrudin iki?
Wes, yo wis kono wis. Assalamualaikum warahmatullahi Salam. wabarakatuh. Wis ngene jamaah yo wong rena-rena ngene iki yo. Nek Pak Danang wis apal karo jamaahku, modele wis ngene iki kabeh. Rata-rata. Sik, coba yang sebelah sana biar enggak Mary sebelah sana. Sing jobo sik mengke mriki gampang mriki, tenang. Ini kan yang Arema Nita nganu ya, korban. Oke. Siap. Sing sapa ya? Konek cah, sing janda yang di luar janda ada enggak? Janda. Sing rondo ngacung. Wah. Survei rondo penak ngejak aku Pak Danang. Nggih to, enak tenan Pak Wali, mengke Pak Wahyu nek pengen nganu kalih Mas Ali pengen survei rondo Kota Malang, ngundang Gus Ikdam. Ngacung kabeh lho. Rondo. Nah. Sing pundi? Sing ning jaba sik. Jaba dulu. Yang mana? Merah muda itu. Nah, merah muda itu coba. Merah muda itu loh, agak subur itu loh. Ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Margono kok ranggo awakne kopi. Kok plaki ngono e. Ngono ora peka Pak Haji gitu Pak Haji. Wis. SK-ne ra didukne iki. Dari tim aja. Heeh. Piye? Duite Pak Haji jalukne lho no. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Dwi Lestari Pak. Dwi Lestari dari Malang, Jalan Lesti. Jalan Lesti. Sudah menikah? Janda Gus. Oh iya ding janda. Suaminya kemana? Lali aku Mang. Sudah meninggal Gus. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kemana Bu? Kemana? Mas Dik sakit nopo? Sakit saraf terjepit. Oh ya Allah, mugi-mugi husnul khotimah Bu. Amin. Terus putrane pinten Bu Dewi? Setunggal. Kelas 1 SMK. 1 SMK. Aktivitas hari-hari jenengan apa? ART Bang. Di rumah pindah-pindah apa satu rumah? Satu rumah. Oh, mulai jam berapa sampai jam pinten? Mulai jam 7 sampai jam 11. Masya Allah, nggih. Izin ngoten niku 1 bulan bisa dapat rezeki berapa? 210 Gus. 1 bulan loh. Iya. 1 minggu. 1 minggu 210 berarti 1 bulan 800. Iya, 840. Terus nyekolahnya anak SMA niku. Iya. Niku tok usaha nih. Yang lain? Enggak. Tapi cukup. Insya Allah. Alhamdulillah, luar biasa. Pun gadah TV, niki TV to Pak Haji? Dari siapa ini? Dari hura-hura, pun gadah TV jenengan? Mboten Gus. Mboten pripun Mas? Mboten gadah? Rumahnya di nopo ngontrak, nopo rumah sendiri, nopo kos? Ngekos. Oh, sejak sama almarhum dulu ngekos? Enggak, dulu ikut sama mertua. Saat ini malah ngekos? Iya. Saestu niku jujur nggih? Jujur Gus. Ya Allah, nggih. Niki TV di seleh kalih niki parfum, tapi biasanya ngangge parfum kula Gus Ikdam niki biasanya gampang oleh bojone. Rata-rata ngono kuwi. Terus niki izin piye? Pripun? Oh, rumahnya mana Mas Ali jenengan? Veteran. Kapan-kapan jenengan coba sowan Mas Ali Rifki, kerja di rumahnya Mas Ali Rifki enggak apa-apa? Veteran. Artone nggih ayem-ayem dari Pak Budi, dari Abah Sulaiman, dari Abah Darmaji, Pak Haji Beki niki nambahi jenengan malam hari ini bawa 5 juta. Amin ya Allah, matur suwun Gus. Doakan untuk Arema ini segera, untuk Arema ini biar tambah kompak, apa mang satu apa ya? Satu Arema rukun, doakan untuk keluarga besar Arema, doakan apa? Semoga Arema selalu bersatu. Amin. Selalu jaya. Amin. Selalu kompak. Amin. Yang sodako semoga sehat panjang umur.
Semoga semua panjang umur. Nggih, amin. Ndredeg Gus. Ya enggak apa-apa pun. Wis, ngeten iki suara hati kula ora kena dipeksa kon milih sapa-sapa. Ini dapat ini, apa ini? Polytron TV dari Hura. Hura. Sarung, nanti kalau dapat suami lagi dikasihkan. Buat Anaknya anak, laki-laki? Gus. Ya, Oh, mboten nikah? mboten dereng. Oh, dereng sir. Oh, nggih, siap. Nek iki ketoke luwih kalem daripada Zaroh mang iki. Wah, nek Zaroh jan brangasan Zaroh. Duh, ngeluh aku. Tapi ya ora apa-apa, malah apa enake Mbak Zaroh kuwi. Kalih parfum, kalih uang 5 juta. Hati-hati nggih uangnya. Matur suwun Gus. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niki diambil nih, sudah kayak Pak Kaji nih. Nah. Dalam. Bentar. Panitia untuk nyelingi, panitia mana panitia? Biar nyanyi, panitianya mana ini? Ya Rahman ya Rahim, yo. Nggih nyelingi yo. Bentar Pak, tenang Pak. Ayo panitia maju dulu panitia. Lo gelem nyanyi disawer lo iki. Piye to? Pokoke pengajian paling damai ya iki. Aku. Nyun sewu Gus. Ya semua panitia. Nggih, nyun sewu Gus. Jangan di depan son biar enggak feedback. Agak sana mundur. Nah, kene tukang son lawas. Bareng. Ayo. Bareng. Ayo Sangoni. semuanya, ayo. Panitia. Panitia, sing kompak. Ya. Presidium, Iya. presidium. Presidium. Ayo. Bang Diki. Ikutan Bang nyanyi Diki. Bang. Doakan Arema 1 segera. Ayo Samgono, Sambadol. Sampita. Permisi Pak Nanang, Pak Danang, Pak Wahyu, Pak Ali. Siap. Semuanya ya. Dan semua jamaah rahimakumullah. Kita semua bernyanyi bersama ya. Salam satu jiwa. Arema! Salam satu bangsa. Indonesia! Salam Aremania. Utas! Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kabulkanlah doa dari kami. Kami Aremania, Arek Malang Mania, jadikanlah satu Arema. Satukan lagi. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kabulkanlah doa dari kami. Kami Aremania, Arek Malang Mania, jadikanlah satu Arema. Amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala. Salam satu jiwa. Arema. Salam satu bangsa. Indonesia. Salam Aremania. Utas. Oke. Ini ada, wah kopi ini teko. Ini dari apa? Beliau-beliau dari Abah Beki, Abah Sulaiman, Abah Budi. Dari Abah Darmaji. Ini buat panitia, nanti buat apa nggak tahu saya, terserah. Hah? Buat apa? Buat jamaah. Lah nanti buat acara nggak apa-apa. Piye wis sembarang, engko tinggi tambah acara. Cek akeh iki, duwe unlimited. Sak bang-bange tak gorene kok. Kok tenan? Moh tenan. Beneran. Atas nama Aremania itu disodakokan untuk jamaah Gus. Korban. Boten nggih, sak kersa buat keluarga korban atau buat jamaah. Monggo, nggih. Siap. Ayah seladup. Mangkat tok ae dhewe. Gitu. Jan wong fanatik iki. Aku ndiki karo Pak Kaji Beki nih ngono. Waktu minta jadwal ke rumah saya setelah deal niku lho, Bah. Setelah deal nggih nyanyi niki wau. Ning jero omahku ya nyanyi kuwi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Bunyai sampai wungu nginceng ini enek apa iki.
Heeh. Dadi yo mari marem saking mareme entuk jadwal ndonga kuwi ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ngono aku karo Pak Jibi iki plonga-plongo. Abah-abah iki mangkat abah-abah iki berangkat. Oke, semir biru. Ladup. Nah, dhewe alhamdulillah. Kondang keren. Wis muga-muga kompak rukun terus nggih. Jas. Bu, ngapunten, kalau yang keluarga korban, coba angkat tangan keluarga korban. Kita tanya dulu satu-satu, coba pengen tanya. Enggak apa-apa loh, waktu nih tak buat nanya ini enggak apa-apa nggih. Nggih, satu-satu tapi agak cepet ya nanti. Ada berapa tadi? Angkat tangan. Yang depan tak pilih ini Mas Lei. Ini dulu, Bu siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Iva Gus dari Bulu Lawang, ibu dari almarhum Jovan. Oh, almarhum Jovan. Iya. Mbak Bu Iva, Mas Iva. Jovan. Bu Iva. Mas Iya. Jovan itu anak nomor berapa? Anak tunggal Bos, satu-satunya. Ya Allah. Sekarang Makanya saya di sini juga pengen minta tausiah gitu loh Bos, biar hati kami para keluarga korban ini bisa tahu anak-anak kami di sana itu kan korban terzolimi ya Gus ya. Biar di sana itu tempatnya enak, terang gitu loh Bos. Saya pengen tausiah, dikasih tausiah sedikit gitu loh Bos buat kami. Masya Allah. Nggih, mugi-mugi husnul khotimah. Amin, Penting- amin ya rabbal alamin. Ngeten Bu, gelo ya gelo tapi kudu ridho. Nggih. Kecewa boleh, tapi Ridho jangan pasti ridho. Gus, ridho pasti. Tapi nggih berat Insya jadi Allah. jenengan. Dan Berat. cuma satu-satunya. Berat banget Gus, nggih Cuma anak satu-satunya. tunggal. Sekarang Anak. belum izin, belum hamil lagi. Saya single parent Gus. Piyambak sekarang. Nggih, Belum menikah juga ini. belum. Ya Allah. Bu Iva ini ya. Iya, Anak satu-satunya. Jovan umur berapa itu tadi? umur 15, kelas 1 SMA. Masya Allah. Ini yuk kadang yuk kangen bareng nggih. Tuh ya menangis setiap hari Gus Masian. Walaupun masih proses belajar ikhlas, tapi tetap kalau ingat kemana-mana ya pasti menangis. Siap. Ini Bu Iva dulu, Bu Iva. Bu Iva duduk, coba yang satunya mana? Ada berapa orang tuh tadi? Coba diangkat lagi. Nah, yang sekitar itu, nggih, terus. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ibu Juaria, nama almarhum Sifwa Dinar Artamevia, umur 17 tahun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mas sinten Ziva, Sifwa, Sifwa. cewek Gus. Cewek, Inggih, anak nomor 3 dari 4 bersaudara. Masya Allah. Sifwa. Inggih, Nggih. Itu anak nomor 3 paling ngandap ragil. ada adiknya ini Gus. Oh ya Allah, Sifwa. Di rumah sakit ya meninggalnya apa di Saya tempat? tidak tahu, saya dikabari sudah meninggal ada di rumah sakit. Masya Allah. Nggih. Coba yang lainnya nanti, nggih, giliran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Maya, saya dari Bareng Raya. Bareng. Iya, sama kayak Pak Wahyu wali kota ya. Oh, Pak Wahyu Bareng ya. Iya. Siapa yang meninggal? Yang meninggal itu orang dua, kakak saya, suami istri. Dia meninggalkan anak satu, sekarang anaknya bersama saya. Masya Allah. Iya. Suami istri meninggalkan anak. Iya. Dia nonton bertiga, cuman anaknya yang selamat. Ya Allah, nggih. Berarti sekarang anaknya sama jenengan umur Iya. berapa? Sekarang umur 13 tahun. SMP kelas 1. Masya Allah, nggih. Nggih pun. Ya. Sementara ngoten riyin. Iya, terima kasih. Sebelahnya ibu ini nggih. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh. Nggih. Assalamualaikum. Saya Rini Sejawati dari Tumpang. Nggih. Yang korban anak saya Rio Edi Setiawan, Nggih. umur 21 tahun.
Nggih. Umur pinten? 21 tahun. Nggih, Mbah. Romo, nggih. Sugeng, paten ngapunten. Nggih, ngapunten. Nggih, paring asma sinten? Rio Edi Setiawan. Rio Edi. Edi Setiawan. Nggih. Rio Edi Setiawan dari Tumpang. Tumpang. Niku anak nomor pinten? Nomor setunggal Nomor setunggal. dari 3 bersaudara. Dari 3 bersaudara. Ya. Umur pinten Mas Rio? Umur 21 tahun. Oh, meninggalnya. 21. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Nggih, Bu, nggih. Coba yang lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Saya Ibu Solikah, ibu dari almarhum Alvinia Maharani Putri. Dari 3 bersaudara, anak perempuan saya yang meninggal. Pada malam itu 3-3-nya anak saya berangkat. Saya mohon mudah-mudahan saya bisa digantikan, mendapat ganti entah cucu perempuan atau yang lainnya, biar saya bisa selalu berdoa lebih baik lagi. Amin, amin. Sekarang putrane tinggal pinten, Bu? Tinggal 2 laki-laki. Masya Allah, nggih, nggih, nggih. Bapak tasih sehat nggih? Alhamdulillah Nggih. tasih sehat. Nggih, Bu, nggih. Pangestunipun, nggih. Matur suwun. Matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Dihitung semua, Pak. Ada lagi? Tinggal berapa? Yang belum? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinggal 3 nggih. Nggih, Nama waalaikumsalam. saya Ibu Sri Wahyuni. Saya orang tua dari almarhum Muhammad Rian Faris Akbar dari Pasuruan. Nggih. Dia anak yang pertama, yang Nggih. kedua tinggal adiknya ini. Oh, Dia umur 17 tahun. ya Allah. Makasih. Nggih, Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Jenengan nggih. Nggih, sebentar Ibu Putih nggih, gentesan enggak apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh nggih. Saya nenek dari korban, namanya Natasha sama Naila sama mantan menantu saya. Saya Nggih. dari Bululawang, Pak. Oh, nggih, nggih. Yang Korbannya meninggal 3. Korbannya 3. korbannya 3, Iya, Gus. anak semua, anak jenengan semua. Cucu. Cucu jenengan. Iya. Kakak beradik. Kakak beradik. Lah Sama terus mantan. orang tuanya itu sekarang? Itu. Oh, nggih, nggih. Masih punya anak berapa? Cuma 2 anaknya. Tinggal 2 sekarang. Ya, cuma 2 anaknya. Sudah enggak ada. 2 meninggal semua. Ya. Sama mamanya. Berarti anaknya loro. Nggih. Sama mamanya. Sekeluarga bertiga. Nggih. Putrane jenengan ingkang jaler. Nggih. Pundi, Mas? Menika wonten. Ayo Devi, ngadeko, Dep. Ngadeko. Niku Gus, Oh. niku Gus. Coba nanti biar tak tanya sendiri. Nggih, Nggih, jenengan nggih. anu ganti yang satunya biar Matur cepat. nuwun, Gus. Iya, biar cepat. Mas Assalamualaikum. Kaji Johan apa siapa? Tolong dihitung orangnya ada berapa itu tadi. Yang korban itu loh. Tolong siapa panitia lah. Assalamualaikum, saya Elmiati Gus. Iya. Orang tua dari anak saya Muhammad Firdi Prayoga sama istri dari Rudi Haryanto Heeh. meninggal. Anaknya siapa? Anak saya sama suami saya Gus yang meninggal jadi korban. 2. Iya, sekaligus. 2 sekaligus. Iya. Yang Terus anak saya itu masih anak. umur 3 tahun setengah. Terus masih punya anak lagi. Ini Gus yang nomor 1. Oh, ya Allah. Nggih. Sekarang jenengan belum menikah lagi. Alhamdulillah sudah Gus. Oh, alhamdulillah sudah. Nggih, layak rodok merenges ya. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Sik. Nggih, pun matur suwun. Nggih. Sudah? Oh, masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu Khalifah, ibu dari Mita Maulidia. Iya. Anak perempuan saya satu-satunya. Anak perempuan satu-satunya. Anak jenengan satu sama kayak Bu Iva tadi. Enggak, anak saya 4, perempuan 1. Oh, nggih. Jadi waktu itu kita sama-sama berangkat Gus. Cuman saya pengajian ke RJ Riyadul Jannah di Poncokusumo. Siap, nggih. Jadi
malam itu saya pulang itu Nggih. sudah rame di depan rumah. Nggih. Selisih 15 menit. Nggih. Almarhum datang. Nggih. Saya histeris, Gus. Ya Allah, nggih. Mugi-mugi husnul khotimah. Amin. Nggih, ngapunten. Sudah ya, cukup ya di sini. Wah, ada satu lagi. Ya, coba. 3. Coba panitia sudah ngitung belum? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami berdua ini mau besanan, Gus. Ya. Ngapunten. Kami mau besanan dan rencana bulan 10 itu kita lamaran. Jadi kita berdua korban kami, Gus. Jadi kita berdua sama-sama kehilangan anak. Ini laki-laki, saya perempuan, Gus. Nggih, terus padahal arep besanan. Insya Allah, nggih rencanipun bulan 10 niku lamaran. Mari niku ninggal kabeh. Enggih, Gus. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Dan ngapunten Pak Kaji Beki, kula ngepen kali penjenengan, anak kula kelahiran Blitar. Dan saya sendiri orang Blitar, Pak Beki. Ngapunten, kula tiang ngaringan. Oh, itu anak nomor berapa dan nomor berapa? Anak saya anak pertama, Gus, umur 24 tahun, perempuan. Kalau anak saya nomor 2 laki-laki. Siap. Nggih. Pun sudah habis ini? Pun nggih. Masih? Ya Allah, enek sing nangis terus kelingan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu Ernawati dari Moharto, Ibu almarhum Lam Hadi Irawan. Nggih. Nggih. Gus nyuwun barokah Fatihah damel adik almarhum niki kersane barokah umur. Amin. Nggih. Nganu itu anak nomor berapa yang meninggal? Yang anak yang pertama. Siap, nggih. Matur nuwun, Gus. Nggih, sami-sami, ngapunten ingkang kathah. Sudah nggih. Berapa orang, Mas? 12. Nganu, masing-masing dari beliau dikasih 2 juta. Ini, monggo. Dalam. Nggih, kalian nama-namanya nanti tak Fatihah nggih. Ini dikasih 2 juta. Berarti ini tadi sing anak satu-satunya Mbak Iva, terus sing korban paling banyak Mas siapa? Devianto itu istri si istri sama anaknya 2. Iki dikai 2 juta sik karo kayak 2 juta. Ayo kok ra diwehne duite. Oh dilebokne ning jero sarung. Pun berarti korban yang paling banyak ditinggalkan Devianto. Devianto mana, tolong berdiri. Devianto mana? Nyun sewu, ngapunten. Ada. Mana? Pinjem nganu apa? Brosur. Devianto mana? Mas. Kayak onomik, Mas. Devianto, Mas. Nek niki pun tak paringi niki dari niki Mas Ali Rifki, Pak Haji Beki dari Abah Darmaji, Abah Sulaiman tadi uangnya, nggih 2 juta. Nggih, sami-sami ngapunten ingkang kathah. Nanti kita doakan. Mas Devi, salam Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan pripun? Namanya siapa? Nama kula Devi Atok, Pak. Sing meninggal sinten keluargane jenengan? 2 putri saya, dan dua-duanya itu. Terus? Nggih kalih mantan istri. Sekarang sudah menikah? Alhamdulillah mboten. Sekarang sendirian? Mulai 2014. Sekarang sama siapa jenengan? Sama ibu. Sama ibu? Nggih. Kerja, aktivitas hari-hari apa? Nyopir truk, Pak. Pak, saya minta tolong. Tanggal 16 Juli kosongkan jadwal bisa enggak? Insya Allah rencananya waktu 12. Kajenge ngundang Gus Idam damel acara 1000 hari. Bisa. Jadwal saya penuh nggak bisa. Sampai tak jak umroh sing umrohnya aku. Alhamdulillah. Aku. Sesuk Gus. Iki brosur yang dibagi ini tadi loh. Okay. Sampean sing umrohnya aku dhewe, duitku dhewe. Yang lain jangan nganu pun. Niki ada bagiannya masing-masing. Dia ditinggal istrinya sama anaknya 2. Sing umrohnya aku, umroh karo aku. Okay. Besok 16 Juli kalau ada yang ingin umroh dengan saya, monggo. Monggo mengke nganu. Iki sapa sing ngurusi Margono apa sapa? Urusono Mas iki nomere dan KTP-nya nanti tolong paspor-paspornya segera diurus. Nggih.
Biar Matur suwun Gus. Umroh karo aku ya, Pak. Nggih. Saiki jek dhewe nyupir truk kirim apa, Pak? Kula biasanya kirim truk ten kirim tebu ten Blitar Gus. Ten Paben Rejoso. Cari brosurnya umroh bareng saya ini, nanti kosongkan jadwalnya. Mulai tanggal 16 sampai piro, Bor? Sampai piro, pokoknya 12 dino, 13 dino. Amin. Kosongkan jadwal, umroh gratis. Alhamdulillah saged ndongaken yuga ten Mekah kali jenengan Gus. Padang. Nggih. Umroh haram. Alhamdulillah. Saged ndongaken almarhumah 135 yang meninggal ten Kanjuruhan. Siap. Ya Allah, Masya Allah. Hati-hati, mulakno wau oleh-oleh nek ngaji wau mugi-mugi manfaat saestu nggih. Oleh nek ngaji wau mugi-mugi manfaat saestu. Nggih. Sudah habis uangnya? Oh, nggih. Pun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ya Allah. Niki mboten napa-napa nggih, Mas Devi kula jak umroh nggih. Saiki wis gak duwe bojo. Bojone ninggal, putriane ninggal kalih ibuke tok. Wis umroh ngancani aku. Ila hadrati khususon Habil Utobah kalau ingin membersamai ada umroh bersama saya 16 Juli 12 hari insya Allah nanti bersama itu tadi Devi, siapa? Devi Atok nggih. Nggih, mungkin rezekine barokah cek turah to iki duwite. Turah 11 juta, nyo tak tambahi 1 juta ditambahi 1 juta niku. Nggih. Tambahi 1 juta. Oh iki duwite Pak Kaji cek enek iki. Nah, nyo ditambahne 1 juta. Berarti masing-masing orang 3 juta, ngoten nggih? Nggih, pun jangan aja susah, wis ikhlas. Allahu la yuqadiru syai'an illa li hikmah. Pasti dibalik semua kehendak Allah niki menyimpan hikmah yang sangat luar biasa. Mugi-mugi panjenengan diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kula nggih mboten sok sabar, mboten sok kuat. Kula nek dadi panjenengan nggih dereng karuan nek kuat. Tapi kula yakin panjenengan niku diuji kalih Gusti Allah ngoten niku. Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu. Ketika Allah itu cinta terhadap hambanya, maka orang tersebut malah diuji. Gusti Allah nek tresno karo hambane malah diuji. Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu. Wa in sabara ibtalahu. Ketika dia itu sabar, dia akan dimuliakan oleh Allah. Wa in radiya istofahu. Dia akan dipilih ketika ridho itu dia akan dipilih oleh Allah. Insya Allah panjenengan akan menjadi kekasihnya Allah. Jenengan dimuliakan oleh Gusti Allah. Dan di dalam hidup ini siapa yang berat mengalami kehidupan dengan penuh kesabaran, dialah pemenangnya. Mboten kok kula sing kondang sing viral ngeten niki. Wis muga-muga jenengan kuat kabeh. Insya Allah husnul khotimah. Dalu niki difatikahi wong sakmene mbane insya Allah padang kabeh. Dan saya minta tolong setiap pertemuan Aremania entah itu halal bihalal, reuni apapun jangan lupa mendoakan Fatihah laminal atau tahlil terhadap beliau-beliau yang sudah dipanggil dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng awake dhewe njaluk ngapura ning Gusti Allah istighfar nggih. Istighfar bareng-bareng, sakderenge istighfar apa maca salat nariyah kepengen apa ora nggo tapi. Maca salat nariyah ya, bareng-bareng rezekine gen lancar. Guyu to Bu, guyu padang. Tenang. Urung karuan kabeh kuat kalau atus panjenengan. Nggih, istimewa panjenengan. Nggo salat nariyah kemudian nanti istighfar burdah. Setelah itu nanti ada doa di dalam hatinya masing-masing. Kemudian nanti fasal terakhir terus mahal qiyam bersama dewi. Ngoten nggih? Setelah itu nanti doa. Ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tafariju bihi al-kurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi al-raghaib وحسن الخواتيم ويستسقى
محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل ظالم بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل ظالم بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على وأشقني الظالمين اللهم صل على وأشقني الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا آتنا في الدنيا. Ya Allah, yang paringi kita kesainan dunia akhirat ya Allah. وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا